Tede. Oh kelas 4. Ngaji ora? Ngaji. Cek banter ta? Ngaji ojo. Ngaji. Ngaji. Ngaji ya, kelas jilid pinter deh. Oh jilid 3. Sekolah SD Pandi. Oh SD. Ora patek krungu rek. Ayo ngomong SD. SD mau MI. Wong lanang cek tegas terus. Oh. Adik Vicky besok pengen duweni cita-cita pengen dadi apa deh? Wah, tentara mau ditunggoni Pak dan Ramil, Pak dan Ramil yang pangestu adik Vicky Aprilio pengen duweni cita-cita kadosi kaya panjenengan. Mugi Allah Taala nyembadani apa sing dados kekarepe adik kula. Adik Vicky Aprilio tak dongak-dongakno apa sing dados kekarepamu dadi tentara besok Allah Taala ngabulaken apa sing dados kekarepamu. Aja lali-lali bektiya karo wong tuwa tekan kalih meneh-meneh karo ibumu nggih adik, aja wani-wani karo bapak kali ibumu. Apa-apa sing kok karepno ya Allah Taala nyembadani nggih. Monggo para Mas Dowo bisa cita-citane dadi apa Mas Dowo? Dadi pengusaha. Pengusaha sukses ya? Nggih. Kasep. Pengusaha ini gue Mas Dowo. Iya iya. Dono lancar laris ya Mas Dowo nggih. Yuk monggo iki para buta Muga-muga YouTube akeh sing nonton lan cepet cair ngono. Amin. Akeh sing nonton lan cair. Iya. Kok batune kok jebukan ora iso nyair. Iya. Monggo itu lho. Iya ini kalau mentasi ngadep Pak. Monggo para buta nih Vicky sampun siap sangat ditumpahaken burung monggo. Datang Bapak Ibu Kang Mas Bayu sakame adik kula adik Vicky Aprilio ditumpahaken burung monggo. Ampun kesupen nyawer kali adik Vicky hidup-hidup ijoli ulemane. Lan aja lali sing mikulno sing nyanyi yo bareng dipikirno. Aku piye rek? Yo bose yo bareng dipikirno. Sing nyoting yo bareng. Ah iya iya ora iku. Sesarengan seni baro sido asih. Oke. Burung kabeh ayat video. Monggo wadon poring jero wangi kabeh. Kita happy bareng sore hari ini. Monggo Bapak Sultani lan kawan-kawan iku yo. Dan juga Mas Andi Audio juga terima kasih yang telah mendukung di sore hari ini yo. Ayo Mas Agus nanti, ayo Mas Budi. Teman-teman dari Ciko Audio juga thank you.
suwun ayo kula suwun sampeyan sampeyan tambah berkah sego goreng ra nggo duit tak gareng nun pamit. Tuku sego goreng dibung santen tak gareng nun pangapunten. Nggih. Kebagi malih mangke tanggal 1 Oktober dalu wonten ing Pasa Karangkodan. Matur suwun.